Kok bareng aku wis bombong atiku kok kowe ngejak mulih kuwi janjane kowe iki ndek pikiran ora? Hah? Terus saiki pikiran wis. Kowe mulih. Heeh. Ketemu bapak, takoni bapak, Petro. Piye Pandhawa sago tindak mrene apa ora? Ora, Pak. Mongko nang kono masyarakat Pedukuhan Karangkadempel mlumpuk kabeh. Raimu arek kake ngendi? Do ngrasani karo kowe Petruk nek dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi nek pendak Idul Fitri nomor 1 njaluk sarung. Apa ora isen kowe? Mongko wong sing jeneng isin kuwi digawa tekan mati, Truk. Ngono ya. Heeh. Terus nek cara aku nglabuhi bapak ki aja ketanggungan. Nek bapak ora kelakon bangun kayangan, wirang Semar yoan. Alah dene pamonging para satriya luhur ming arep bangun kayangane kok ora kelakon, mongko syarate ming boyong pepundhane Pandhawa ora kelakon, apa ora wirang Semir? Ayo. Apa sebabe Semir wirang merga kowe karo aku dikongkon bapak ora kelakon? Oh ya Gong, ya Gong, ya Gong. Nek dikandhani lagi mikir utek kok nganggo baterai. Baterai dengkulmu kuwi ora. Nek anyar mikir nek lawas bosok. Ning mungsuhe Prabu Baladewa, mongko nggonku mlayu mergane eneng perkarane Gong. Perkarane apa? Prabu Baladewa kuwi ora temandang dhewe. Terus ngawe anak-anak Pandhawa utamane putra Jodipati. Tak sawang Ndarantarja, Ndrakarkaca, Ndarantasena do goleki karo aku mesti apa sing kedadiane negara Ngamarta. Dandang dikandhake kuntul, kuntul kandhake dandang. Perkara sak nyatane digawe-gawe karo Prabu Baladewa. Mula anak-anak Pandhawa ketok padha sengit karo aku, mula aku ngejak kowe mlayu bali. Terus ngopo? Nek Antasena Gatotkaca Antarja do goleki kowe terus kowe piye? Mulih wayak cetha tekaning pati. Wong urip kuwi sing dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip sing dinteni apa, Truk? Sugiya duwe derajat pangkat bandane sak tumpuk seprapat jagat ning wong urip ki mung kaya ngimpi. Gagasan umurmu saiki pira? Kowe kelingan jaman cilikamu, rak gelis to? Mung kaya wong ngimpi to. Terep mung kari ngenteni modar. Oh ya, gene iso gagas. Terus apike maju tandangi.